Uduwei, bapake wanita ayu ing donya, standar wanita ayu sing ditetepake dening Uduwei, ono 33 kahanan ing standar wanita ayu. Wong wadon sing ngrampungake kabeh kahanan ya iku wanita sing ayu. 1. Dhuwure antara 1,64 meter lan 1,70 meter. 2. Bobot antarane 50 kg lan 50 kg. 3. Ukuran payudara, ing antarane si lan i. 4. Sudut ing antarane kuping lan pasuryane antara 170 derajat lan 175 derajat. 5. Sudut ing antarane loro sisih dagu, yaiku antarane 100 derajat lan 115 derajat. 6. Ing pasuryan, ukuran mole ono ing antarane 0 mm lan 0,5 mm. 7. Jembare muto antara 1 cm lan 1,1 cm. 8. Ora ono garis cekung ing dhuwur 3 mm ing ujung dhuwur mripat. 9. Jarak saka ujung dhuwur mripat nganti alis ono ing antarane 1 mm lan 2 mm luwih gedhe tinimbang jembare mripat. 10. Alis miring munggah ing antarane 5 derajat lan 10 derajat. 11. Jarak antarane rong mripat yaiku ing antarane 3 mm lan 6 mm luwih gedhe tinimbang dawa siji mripat. 12. Jembar irung ing antarane 3 mm lan 6 mm luwih gedhe tinimbang dawa siji mripat. 13. Lebar tutuh ono ing antarane 0 mm lan 5 mm luwih cilik tinimbang jarak ing antarane loro irisas. 14. Kekandelan lip nisor ono ing antarane 0 mm lan 1 mm luwih gedhe tinimbang jembare mripat. 15. Lip dhuwur ono ing antarane 1 mm lan 3 mm luwih tipis tinimbang lip ngisor. 16. Jarak vertikal ing antarane ujung ngisor irung lan ujung dhuwur lip dhuwur ono ing antarane 1 mm lan 2 mm luwih gedhe tinimbang kekandelan lip ngisor. 17. Jarak saka ujung ngisor lip ngisor nganti ujung ngisor dagu, antara 2 mm lan 5 mm luwih cilik tinimbang, jarak saka ujung ngisor lip ngisor nganti ujung ngisor irung. 18. Jarak vertikal ing antarane ujung ngisor mripat lan ujung ngisor irung ono ing antarane 0 mm lan 5 mm luwih cilik tinimbang. Jarak vertikal ing antarane ujung dhuwur lip dhuwur lan ujung ngisor dagu. 19. Jarak vertikal ing antarane ujung dhuwur garis rambut lan ujung dhuwur alis ono ing antarane 0 mm lan 5 mm luwih cilik tinimbang. Jarak vertikal ing antarane ujung dhuwur mripat lan ujung ngisor irung. 20. Batuk miring mundur ing antarane 15 derajat lan 20 derajat. 21. Mripat ono ing antarane 6 mm lan 1,2 cm ing mburi batuk. 22. Persimpangan saka garis horizontal ing ujung dhuwur mripat lan irung ono ing antarane 0 mm lan 2 mm ing mburi batuk. 23. Persimpangan saka garis horizontal ing ujung ngisor mripat lan irung ono ing antarane 2 mm lan 4 mm ing ngarepe batu.
Patlikur dagu terus maju ing antarane 1 mm lan 2 mm. 20 dagu ono ing antarane 0 mm lan 2 mm ing mburi batu. 16 lip nisor ono ing antarane 4 mm lan 6 mm ing ngarepe dagu. 17 lip dhuwur ono ing antarane 2 mm lan 4 mm ing ngarepe lip nisor. 18 tutup miring maju ing antarane 10 derajat lan 15 derajat. 19 sudut ing antarane irung lan tutup antara 90 derajat lan 95 derajat. 30 irung ono ing antarane 1,3 cm lan 1,6 cm ing ngarepe cangkeme. 31 nalika guyu, bagian sing kapapar ora ono permen karet ing dhuwur ujung dhuwur untu. 32 nalika guyu, jarak ing antarane untune sing kapapar ono ing antarane 0 mm lan 0,5 mm. 33 nalika guyu, untu sing kapapar diatur kanthi rapi.